sing medun panggung Putra Ratu, ya iki sing munggah ya Putra Ratu. Oh. Ratu menapa? Ratu iblis. Ora kok sampean kok tangane weki ngopo to kuwi? Lungguh nang sarwete kruyuk semut aku. Ora kok malah lungguh nang sarwet. Ngisor wis suket kok ya tok nggo ndeprok ngono lho. Alah karo ndelok. Kene tak ilangane. Wah, ya nya. Mbok aja ngono kuwi karo wong lanang. Ya kula nuwun Mbak Canggih. jare cokot disemu. Mbah Waluya, wah pirang sasi ra ketemu, Mbah. Nggih pun enten 7 sasi nyekel. Menanga kula niku nggulung komeng Mbak Canggih. Lah pripun? Lah pripun wong bojo kula nggih sak suwene wonten corona ya blas mboten tau nyambut gawe. Lah arep kok raine nganti ngluntrung. rasah ngono kuwi padha dene ngalami kok sampean iki. Sing penting ngalami piye? Ngalami meneng wae. Kowe iki ya saploke corona kuwi jarikmu biasane dudu kuwi kok kuwi entuk nggo. Agur garek siji iki kok. Ha liyane Tak dol. Jarikmu tak dol. Ah iya no nggo mangan, nggo tuku beras. Ming jarike tok to. Lah maksudmu? Tegese ora sak sabukane ngono lho. Sembrono karo bojo kok kaya ngono lho. Iya. Ora apa-apa. Nggo kecukupan keluarga. Lah mula niku wong nggih bojo kula niku mari mati saiki ya nganggo kathok ya mung siji ireng kae. Ha iya. Liyane kathokmu ki nang ndi? Ya tak dol. Oh. Kok nggo ngapa? Nggo mangan ki apa? Kok dol kabeh? Kabeh komplain aku nek adol sak benike ora gur kathoke tok. Kowe ki mbok aja ngono kuwi dadi wong wedok. Awake dhewe iki ngene iki ana himbauan saka Babin Kamtipmas, saka pemerintah. Apa Mbak himbauane? Ayo do menjaga kesehatan, menerapkan protokol kesehatan. Betul. Satu pakai masker, cuci tangan dan harusnya itu jaga jarak. Nek gandeng kok ngene iki ya ora iso jaga jarak ya. Lah ning nek aku karo sampean omah-omah ya sak suwene ning kuwi jaga jarak terus. Tur ora sah salaman. Ngono kuwi. Oh, dadi ora entuk salaman. Lah kene kok sampean kok ndesel-ndesel terus karo aku? Nek turu to? Heeh. Nek ora salaman. Piye to? Lah ya ora gur ngono kuwi, dadi ya tetep ora entuk cedak-cedak lho kuwi. Kok virus lho kuwi. Arep ngrangkul wong kepiye kae sing penting ora salaman hin kowe maneh lho arep bojo ya tegese ora salaman ki ora kok ora entuk ngrangkul ya ora entuk cedak ya ora entuk sementara iki ora entuk. Oh kurang komplit berarti mbuane nggih. Kurang komplit piye to? Kurang komplit piye? Ora perlu salaman, ora perlu rangkul-rangkulan. Ngono lho dadi arep karo bojo kan entuk. Ora oleh cuci tangan, pakai masker, jaga jarak. Dan harus menjaga imunitas. Tegese awake dhewe kesehatan niku kudu dijogo. Ora ngeten. Ini himbauan dari pemerintah. Juga ini sebentar lagi Mbak Canggih ini ada pilkada. Nggih. Nah ini himbauan para warga dijogo, ayo sing rukun, ayo sing damai, ayo sing tentrem. Mboten entuk guntuk-guntuk. Ora oleh guntuk-guntukan sapa wae sing dadi ora perlu do pecah le do paseduluran. Leres. Aja Kaya nganti sampean barang kuwi. Beda pilihan ora apa-apa sing dadi sapa wae ning sing penting ki ketentreman diciptakake, suasana damai diciptakan. Soalnya apa sing dhuwur sing wis dadi do wedangan bareng sing isor isik jotos-jotosan. Aja nganti kaya ngono kuwi. Aku yo ngelekke sampean sesuk aja kaya ngono kuwi. Ora, terus iki kahanan kaya ngene pandemi ekonomi pancen rada seret. Akeh kahanan sing ora nyenengake karo to curanmor dan lain sebagainya. Ini dihimbau masyarakat untuk hati-hati nek naruh kendaraan ya sing becik dikunci dan lain sebagainya. Ngoten lho Mbak Canggih. Nggih, leres. Ya, pancen ya suasanane lagi angel iki pancen butuh rasa sabar, rasa ikhlas. Nggih. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Ning bener nek sinden-sinden ki ora nganggo masker ngono barang Aku mau nganggo Njobomu ya akeh sing ora nganggo masker. Khususnya sing wedok-wedok sing lipenan kandel-kandel ki tanggoku wis lipenan kandel nganggo masker no diluwahke didukke. Anggo diluwahke dukke barang dibuka ngono kene ku abang kabeh ngono. Kaya ngemah-ngemah bayi kae wis tau. Nek sindene ora tau nganggo masker soalé apa? Lha iki mah ya ngagem ning rak ya mung. Nek saiki ora kena. Menika wonten ngarsanipun panjenenganipun para-para menika wonten Gusti Yudha, wonten Gusti Pangeran-pangeran niku kula ora tepung awit awake dhewe iki paribasane ming jeblok gedibal 29. Ning nyuwun pangapunten ya hage iki aku. Hage iki pripun? Hage iki aku. Hage iki piye, Mbah? Gusti Yudha kok ngadep aku ki hage iki ngono lho. Nek kudune ra aku sing ngadep Gusti Yudha sowan ngono iki Gusti Yudha lenggane kono aku ngene ra ya jenenge ra sopan. Ning nyuwun pangapunten Gusti Yudha menika netepi kewajiban. Lah arep sampean ki pindah kono kae. Aku wis tau dipesen Gusti Yudha lho. Pesen piye? Dek ning Pol PP niku. Piye?
Wal rene iki Gusti nek kowe gelem ngomong iki nyo 10 yuta. Kon ngomong apa? Kon ngomong apa? Napa Gusti? Lho kowe ya omong sampean to. Kon ngomong apa? Kula didhawuhi Gusti Yuda iki nedhe 10 yuta nek kowe gelem ngomong ning panggung ngene. Lah ya kon ngomong apa? Wah mosok kon ngomongke ora usah Oh 10 yuta lho. Ayo tak duduke Maseno ki ya kuwi nekno nek meng kepengin supet rezekimu ngono jare. Kelingan langsung panyune iso aneh-aneh kok. Nggih. Soale panjenengan Gusti wis tau dadi komandan Pol PP gitu. Dadi menguasai terus diterangke Pol PP ki saiki nek ana garukan barang ki sing alus rasa kasar-kasar. Ngopo kasar-kasar ngono? Ora sing digaruk ki apa? Sing digaruk apa? Dat jenggot ngono apa? Dadi mengamankan situasi hal sing ra bener kuwi lho. Lah iki sampeyan kok diunggahke mobil ki ngapa? Ora sesuk ki ora ngono kuwi carane. Carane kepiye? Gusti Ustaz ngendikake sesuk ki nek nandangi kahanan kok ngono iki ora perlu kasar-kasar. Ditegur wae sing apik. Nek upamane ditegur sepisan pindho ra gelem? Nah, upamane nek wong lanang karo wedokno kan sing ora cetha to, sing cetha to sampean kene, Mas. Wong lanang karo wedok, peteng-peteng negur rasamu. Lho, do ngopo kuwi? Do gelem malian apa ora? Lah kuwi tenes wis drantal nek ngono kuwi ya. Lho do ngopo kuwi ayo gecek-ceket to. Ya cara alus lho mbok cangek ra kena kasar-kasar. Kok do ora nganggo klambi ki ngopo? Lah ora nganggo klambi lho. Lho, kok malah kuwi sing siji ora nganggo topi, ngono barang iki. Wong ora topan kok kena topi garukan. apa ora. Ayo dirampungke gek ngalih. Ora Le, do nyambut lek do olah teng mriki niku do sumuk, do celot ngoten lho. Ora ana wong anu kok kaya ngono kuwi dirampuke gek ngalih. Kok kurang dhuwur. Oh, sampe yo. Ya. Nggih, ya Mbah iki karo dianu ya Mbah karo ditembangke iki ana pamundutan beberapa pamundutan. Ha nggih napa? Ya saking kula Mbah Slamet Kepuh. Oh nggih. Dilimbuk nyuwun langgam pepeling ingkang nyekar Mbak Tatin. Wah, Tatine. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu bucange nyuwun podang kuning saking Pak Ratno saka Wonosari Gunung Kidul. Oh, Pak Ratno nggih. Monggo ya rawuh rene. Jos. Ae teko wisan. Sik pundi to piyayi? Sisih kono ya. Kae tekan esuk engko le joget nganti lempoh. Oh, nggih. Niku. Ya ora apa-apa. Sik pundi riyen sik disendikane. Sik pundi sik disendikane. Sing pepeling sik, Mbah. Oh nggih, pepeling. Pepelingi pemut. Muga-muga. Ayo Tin. Mbak Tatin ya kene. Ya. Alon. Ha wis. Pitung sasi ra nyambut gawe nang omah ming glundang-glundung. Bojo kula niku nganti nyekel mic wae lali. Ya ora mosok ya lali. Ini. Nggih, Nduk. Wah, pitung sasi. Mbah. Iya, suwe ra tau kepenuk. Kepethuk. Piye kabarmu? Kula sae, Mbah. Jenengan sehat to? Ah, sehat. Kok mundak ireng ya, Mbah? Lah ya kuwi sing aku ki sehat tur waras. Mergane? Lah nek wis sehat kok arek sing ora waras lho. Oh nggih. Jenengan sehat tur waras. Kula nggih sehat tur waras. Iya. Aja mundur-mundur. Nek ireng ki dasare pancen ireng. Wah, saya lemu wis saiki ya. Kon dumuk-dumuk ora entuk dumuk. Lho kon nendang apa kepiye kok ora entuk demok. Maksudnya aja galak-galak to. Oh, salaman wira entuk kok dumuk-dumuk lho. Mau iso ngomongke jaga jarak kok saiki mak-mek. Rada sak rono lho, sak rono lho. Wong kok anggere weruh barang gaji kok ngak-ngak. Lha sementing ora salaman to. Lah ya nek ora entuk dumuk. Ning virusmu ki lho engko nek ngenengi Tatin. Apa? Virus. Virus ya apa aku ora nggo lara, aku kan foto sehat wal afiat. Wah, tenane. Aku ora tau sing jenenge kambon rumah sakit aku ki. Kambon apa biasane? Ora tau lara ngono lho tegese. Nggih to Mbak Cangek. Heeh. Pamane lara ya ndanti paringi mari. Nah iya. Wah, Ya. Ya, anu pepeling dipinangkani. Ya. Sugeng dalu Gusti. Gusti Gusti sapa disebut? Sedaya mawon. Oh, sedaya mawon. ora nang asmane Gusti sedaya mawon kaki. Masih Gusti Yuda kalian Gusti Benowo. Nggih, kalih Ibu sinten wae nggih? Bu Arni nggih, sugeng dalu. Puspitaning Rum. Aja meng dijupuk ngarep sing wutuh lho. Ibu Arni Puspitaning Rum. Ngono. Sampeyan apal to? Apal lho bola-bali ngrungokke ki apa?
Nggih menika wis sering pindah. Pilih ya. Ya. Kabele bundit, Mbah. Iya. Rukun Islam. Oh. Kang Aja klomat-klamet to. ngapa to, Mbah? Mbok ora. Bawa jadi pedot-pedot rukun Islam. Kang, ngono kok jadi mandeke ra ndarani ngundang kakange kok. Lah jenengan iki klomat-klamet iki ngapa lho? Krungu nang kene. Duwe cangkem kok ora oleh klomat-klam. Lah kowe kepengin diklamati piye kok. Oh, senengane ngono iki lho. Oh, banget tenan. Ki nek ra saru rane seneng ya Gusti. Kudu saru iki pokoke. Kang lima puniki Enak. katindakna maring para sama Jian suarane. Iya. Suarane Tatin apa dhek suaramu? ngapa, Lah Mbah? mulane aku ya ngalem Tatin to. Suaramu wilane mung nyelkit ora neng-neh karo bojo. Oh, sampean ora Masa ditlekit nambah ya ora to masa bojone kok njelekit lho. Men saya suwe nek ora tak ngonoke iki saya tresno ya karo aku sengit banget karo bojo. Lho, kaya ngono. Wong disenengi bojo kok Maksudmu malah kata-katamu piye? Saya wis tresno kok malah sengit. Nah, tak suarane rada sengkang-sengkang sengak ngono ki men ra tresno, malah saya tresno banget karo Lah aku. wong jenenge we bojo kok ora entuk tresno iki piye to? Ah, jelas aku jane iki. Jenengan kaya tresno. Men kok tak tinggale kene nok ora apa-apa wis. Wah, Mbak Waluyo tinggal kene seneng banget. Oh, wah ngawur. Ora nek aku tinggal kene iso malah klingsir ra iso mangan ra ndidit. Ha nek Suhin tinggal kene tetep iso mangan. Lah kok iso? Lah nek aku kok tinggal kene jadi soman ki jut aku kok nyambut gawe ngopo? Ya buruh asah-asah turut warung kuwi to. Ora mesti batinmu beda. Kata iya. Tetep bisa mangan. Jut, karo bojone kok ngono. Ben Dume jelek. kowe ora iso nyambut gawe kok aku kok nyambut gawe sagon kok. Jeleh banget aku jane kene iki. Pepet wis men ke anake. Dodol liwak sing 20 kilo wae to. Heeh. Ngono apa piye? Ayo nek kowe ora 20 kilo tin, Lah kok kula tah? nek kowe ya 80-an. Masa? 80 napa? Iso luweh bobote ngono lho. Kula ora nganti 80 ya. Ora apa-apa sak-sak. Ora nganti 80 pe ngendi-endi wit gaje ngono kok ora 80. Aku iki wis rumangsamu padha karo sing biyen po. 7 sasi nganggur iki kowe iki sting pecotot ora karo-karoan. Pundi ta wong ora mencotot kok. Lah kowe iki madhep ngarep ora madhep memburi padha wae. Maksudnya? Ayo kon madhep rono kae, Mbah. Dilikno, Mbah. Madhep rono. Rono ngendi? Ono. Ono. Ah, ada. Wis nilai dhewe kok ndak muring-muring. Lah ngapa ta? Wis apik pokoke. Ora iki mau ora Mbak Cangek ngendika sting pecatot ki coba sing mencatot nggon ngendi ki tilik ana ngono lho. Wah, ngawur aku ki wong tuwa, ora nganggo sopan santun. Ora lah gelem ora. Belum wae. Ah selentik lho, Mbah. Wah, nganti kaya Wis. Nganti kowe iki Janaka apa ora nyelentik barang iki. Lah nek tangane ngradel tak selentik ngono. Ora. Aku ora arep piye-piye. Putune kok nakal. Putu yang ngeyele ralok ilo. Biar dek cilik tak dusi tak gendong saya arep tak dusi angele ralok ilo. Mongko aku nek ngosoki telaten jane wah. Lah masa saiki didusi ya uga. Ya ora sah. Ya wis diteruske nduk Cah Ayu. Aja padha ditinggalke Anune rukun Islam puniki. Ki baku to, Mbah? Kiu. Ki. Aku lali lho,
Mbah Suwerengan lho. Lah makane nyekel mic barang nek nyuwara men ora anu ki mic ki piye le nyekel? Nek men suarane cilik ki rada didohke mike ning anggen nek pengen gede cedhake. Nek pengen gede cedhake nek ado cedhak. Piye to Mbah? Suara nek sak walu yo ki cedhakno ya tetep cilik. Mic. Ha iya. Jajal mike tak cedhakne kene. Ora. Lah yo kek bapak rasa ngurus wong. Aku tak jajal nganggo mikmu penak ora? Wah, ngono kok. dijilehke. Wong putune sing jileh ngono kok ya ora entuk lho. Ora tak silih-silihke. Wis tau tak silihke kabele pedhot kabeh ora. Lah ngono nggo dolanan. Pedhot kabeh. Mulai Ora lah dasare wis tuwa ki ya ora apa-apa ta pancen mestine wis dicacah tikus apa piye ngono lho. Wah, tuwa ki malah nek cara kambil no gedhe kentrase nduk malah kok. Oh iki ngomongke. Wong mik kok ana kentas ki piye? Kambil. Oh kambil. Oh iki ngomongke mik kok tekan kambil bareng. Ki bawa. Sahatate kang angka siji Kang angka loro salat dene kangka telu kancamu to Mbah? Ngapa lho kok kenal ngecek-ngecek mripat wae? Aku ki meng ngeti bathukmu ora mripatmu. Lah piye? Bathuk kok ngono ki ndah atose aku guru. Bathukku ngapa? Ora ngapa-ngapa sik beda karo bathuke mbokmu gedhe. Kepiye nggon aku kurang atas apa piye? Aku tak malaku pengen ngerti bathuke mbokmu gedhe. Nya kepiye bathukku karo ngonde tatin bedane apa? Wih, rak saya tresno to. Aku sengit banget jane wis. Aja saya tresno. Angger cedhaki bojoku ki wis mangkelku relok ilok. Aku karo mbok Nek tinggal. dicedhaki aku piye, Mbah? Bathukku piye, Mbah? Wah, jan ono bathuk kok kaya ngene. Bathuk iki nang kene. Ya iya nyambi. Nyambi tekan liyane lho, bathuk nang dhuwur kok ngematke ngendi-ngendi. Goleki. Wis bawa to nduk ora usah. Ora kok ket mau ngapa to, Mbah? Kok ngene-ngene wae? Diomongi cokot-cokot semut. Mbok tak kukur kene. Wong, mboknya. Kowe mulane lek lungguh ki mbok ora waton lungguh ngono Lah lho. wong gon-gon kok kuwi mau. Wong ngerti ana semute barang mbok lenggu. Iki cetha semut wedok iki. Lah kok Lah nyokote daerah Sik kene. to. Nggon ngendi ta sing dicokot ki golekno cuthik no. Wis gogrok. Lah kuwi. Oh iya wedok klabangan ngono. Semut kelabangan. Ora ana semut kok kelabangan. Ora ana ya wis. semut saka ngendi? Ki lho Mbah. Iki sinden-sinden dong guyu lho, ket mau jenengan ngene. Demonge anggere aku lagi kepenak kowe anu cekit. Aku ya wis tau lho trekane nang mayang cakro ki tenan no. Lah piye? Kathok kuwi tak pepe nek nggon rapiane langsung tak nggono ora sabuki barang miwit mayang kok krunyam-krunyam. Aku opo to semut uyap. Terangane nggon karet kolor ke kebak semut ra koso. Tenan teng jrentel, Mbah. Dadi ndalang ki karo ngono. Apa ya nek jenenge arep mengagem ki ora dedak kok tonton dhisik. Susu. Wong jenenge kene cetha arep mangkat kok kowe malah neko-neko dadi kesuwen. Ya. Nah. Ramadan nindakke poso. Apa? Kapat zakat ping 5 ngibadah haji. No. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga.
dibantu Mbak Suhin. Yo. Yo. Tatin ki mau pepeling. Pepeling. Terus napa malih niku? Ki aga ana pamundutan loro. Nggih. Anu apa jenenge Podang Kuning. Yo Pak Ratno karo sapa iki saka Boyolali no. Oh. Podang Kuning saking Pak Santoso SHMM. Iya, saka Boyolali. Heeh. Ayo Elisa. Ya. Ki. Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Men mumet walu ya. Nggih. Ya sa. Ditulungi ora, Lho? Tak puyer kowe. Beda, wis ganti. Wis beda. Guys, sugeng dalu, Mbah. Ben ketok adoh kan kudu jaga jarak ya. Apa irungmu ki mbok bumpeti ngapa? Lah ngangkat kene dhuwur banget. Iki ben cedhake ketok adoh. Dadi ya sugeng dalu, Mbah. Sugeng dalu. Sarawak. Sugeng dalu Budhe. Iya, sugeng dalu. Sugeng dalu Gusti Yuda, Gusti Benawa, Ibu R. Gusti Yuda ora Gusti Wuda. Iya. Aku mau ora Gusti Uda.
Bahasa Inggris itu U itu you. Oh. Gusti Udo. Oh, Yudo. Yes. Sembrono. Sama Gusti Ben ya, Ben Nowo. Benowo kok Benowo. Ya, biar keren Gusti Ben. Oh iya. Ya, sama Ibu Arni. Ya, cantik sekali. Apal banget ya. Ya apal no, ben ditangkap meneh. Suaramu jan kaya mercon malah. Rada-rada mau kena hujan lokal bahaya. Iya. Nggih, Sugeng Dalu niki pamuntutanipun menapa? Podang kuning. Oh, nggih, podang kuning. Bawani sing apik. Ya. Ngomong-ngomong ini Parangkusumo ya. Iya. Ini aku di sini tuh tempat sujud tuh akan sejuta kenangan gitu loh. Sapa? Sejuta kenangan di sini, Pak. Kowe wae? Yes, aku di sini pernah 2 hari 1 malam aku neng kene. Waduh. Ngopo ta? Tenanan, aku rong dino sewangi entuk 50.000 aku. Nyambut gawe apa nek kene? Hah? Nyambut gawe ngopo ora dina sewengi 50.000? Tenanan budhe kula wonten mriki anu wayangan maksudnya ne. Ora ngono, rong dina rong wengi. Wayangan. Riyen kan nek mahasiswa niku uji cobanya di sini. Oh, Kalau suruh iya. mendalang, suruh dalangnya di sini. Karo uji Dulu nyali semester anak 1, semester 2 itu. Oh iya, kowe isi mbiyen jurusan pedalangan. Iya, itu di situ di pendopo itu. Suruh Paseban Jawi, Jawi itu Paseban Jawi ning kono kuwi. Oh, ning kono Aku kuwi. dikerjai koncoku, Pak. Dikerjai piye? Iya, pas mlebu retribusi kan harusnya bayar. Heeh. Kok ning kono ngomong wae arep wayangan ben ra bayar. Ya wis aku ngomong, "Pak niki anjing wayangan." Piye, Pak? Anyaran ngono kuwi. Kono kok anyaran ta? Aku ngono wayangan ngono kuwi. Kok diomongi anyaran ya. Oh, darane Salah. bocah anyar. Le ngomong alon wae, Pak kula ajeng wayangan malih nyauri anyaran. Ngono dadi wong dong, ngono ya to. Iya, maksudnya ngono. Wis, jawabe kleru kok ya. Jawabe piye? Kowe Pak ajeng wayangan ku petugasnya muni anyaran, sanes kula pindahan ngono. Iya, tak kira aku Bedaan bar wayangan maksudnya no. anyaran ya anyaran. Ora sampean kok apal banget istilah. Ayo piye? Dolane karo topo. Iya. Tak kira mergo mahasiswa baru bulane dudu. Salah. Nggih niki kula bawani nggih. Ya dibawani sik. Ya. Nadyan wujud mung peksi. Artekno Pak nih. Arep rupane meng manuk. Nah, dadi mencet to. Men cedhak. Agawe talining brangta. Oh ngono kuwi piye kuwi? Bronto. Manuk ning iso naleni katresnan. Jet manuk apa manuk kok iso Meneng wae rasah dibantah kok. ono manuk kok iso nalani katresnan. Meneng wae. Alus manis nengsa make. Nah, Manuke alus tur legi. ana manuk kok legi iki manuk apa? Halus manis ya apa ora halus tur legi. Lah ya ana manuk kok legi. Nek kutahan wedang barang wedang kowe. Manuk kutahan wedang. Manuk mabur kutahan wedang. Wasawenggon kula lono. Apa diglethekke nang meja? Wis suwe lelono tekan ngendi-endi. Jare mau manuke wis diglethekke kok lunga neh. Mabur neh kok. Barang sat wedange mabur. Goleki si podang jenah. Nglilingi jagat menggoleki manuk podang sing rupane kuning. Ning angel ketemune. Lah kok angel ketemune? Anange manuk podang coklat. Ora ono. Nek podange ya kuning kok. Kuning. Manuk jaluk digedhek ndase. Weh wong aku nggon aku anange podang coklat-coklat golek sing kuning angel kok Nek seneng ngeyel. manuk coklat ki jalak kebo. Ha iya kuwi kaya ngono kuwi ya ben keboyo men. Angel Ini kok. Sa, Loh, udah lama kita tidak ditonton penonton yang banyak. Neng kene semene streamingnya 23.000. iya.
di Dalang Seno 17.000 ya. Iya. Ke Pak Seno tadi 6.000 sampai 7.000. Pokoknya total 23.000. Keren sekali. 58. Berarti Iya. banyak yang udah kangen nonton ya, Pak. Keren-keren. Ya syaratnya ming telu nonton streaming kuwi. Syaratnya napa, Mbah? Siji duwe HP. Ping pindho duwe kuota. Ping telu ora kena tinggal turu. Wis ngono. Justru ninggal turu kuwi sing kok marahi nambahi yo. Oh ya nek ngono. Nambahi pulsa, nambahi kene paketane. Ya. Ibu bunga hatiku Neno nyanding bisa dadi tombo Ming nyedak manuk wis iso dadi obat. Ya, mangga Mbak Elisa. esuk awan ning omah wis ora kerasa luyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng teranggonku goleki ora krasa esuk
Gading nggih niki wau nggih. Heeh, saka Gading karo ki mau saka Pak Rat saka Boyolali sa. Oh, iya Saka Boyolali. Heeh, Mbah, kowe nek kira-kira joget tamu apik apa kowe gabung kono wae apa piye? Ae malah apik-apik banget ya jogete Pak nih. Apik mulane. Mbok melu rono kae. Mulane aku mangan rano sendroke lantek didalu kono. Digawe klambi kae mau ta. Ya ta apa. Kae ya wis wong piyai kangen kae, Mbah. Nggih. Iya. Aku awake nek pentas ning ndi mesti do nututi karo do nyandang do joget-joget. Iya. Menaikkan imun. Nen Menaikkan imun. Imunitas. Heeh, imunitas. Ana sing dandan wedok, ana sing dandan Gusendro, ana sing wah jan pancen iki saking demene karo kabudayan. Wis kepiye carane men iso lestari budayane ya ora ketangkepi wis ngono kae. Ya kuwi sesuk kowe nek ora payu ndagel sedia cowek. Terus Lah kenapa? Ayo diganduli cowek sirahe terus. niku wis ket wingi arep bisa payu iki tak ganduli cowek. Lah cowek ki abot lho Pak nih. Cowek ki abot lho. Ora apa-apa yang jenenge wong lanang iki kudu nyangga abot ora apa-apa. Mbok Cangi, Nggih. menapa tasih wonten pamunutan napa mboten monggo. Nah, menika tasih wonten. Yo nawala iki Heeh. Nyuwun jula-juli Mbah Waluya. wah iki Tenane. Iki lho. Aku ora tau goroh ana dite iki lho. 200. Ora ndelok. Gelem ra mbangane nyolong. Coronae 200 iki padha karo 20 yuta regane wis. Lah iya lah kowe iki blojo aku mari mati ya mung 10.000 kok. Iya arep njaluk. Ora wis PNKP. Aku ki nrimo kok pokoke dadi bojomu ki. Ketoke mung arep dadi perkara iki arep. Lho kaya ngono to. Wong dhuwit kok aja dipangan ki lho. Lah rak ya ora payu to nek ngono kuwi. Setunggunen sesuk-esuk Lah kok nunggu sesuk-esuk? tak ijolne neng pom. Ngerti aku. Sing goleki. Dipinangkani Mbah, sampean iki ya dikangeni lho jula-juli sampean iki ya. Wah jane kula aja nganti judhek ya bendina jola-joli ukarane kula nganti ndledek. Monggo jola-joline iki jola-joli. Ayo ya. Ya ora apa-apa, engko ki lho nyebuti perkara corona. Ngono ra ya iso. Apa kuwi? Lho, wong seni ngopo-ngopo aku dipaske. Oh, dadi nganggo paske laras. Suarane ketok nek laras. Lagi mlakune wae tenan wong seni kaya ngidak kethuk kenong. Ambekane wae kaya rebab. Oh. Kowe ngloro mengi nek ngono kuwi. Ora kok rebab. ya Nun sewu Gusti Yudha saya kemawon. Diwiwiti saka Kula namung sautawis menika parikan kemawon mangke menawi sae monggo kulaturi ngalem menawi awon kula nyuwun pamunten. Menawi ana sing lucu ya tulung do guyu. Oh guyu kok dikon ki lho. Engko nek lucu rak ya beneke guyu dhewe. Angger lucu kok do ora guyu berarti lara untu. ya Mangan roti ra keturutan. Ora duwe. Mangan klepon entek sepiring. ya Wis 7 sasi ora tanggapan. Nganti ana blangkon nggo ngendhok kala jengking. Sik. Nyindir aku ya. Sing nganggo blangkon ki meng aku lho. Lah iki po anggepmu cowek. Kudu blangkon dagelan beda nek blangkon asli iki blangkon ngene iki. Lah ning takon apa dienggo omah kala jengking tenan apa ora takon? Lah niku nggo mah kala jengking ora? Ora, coro. Oh. Nek iki tenan nggo ngompah kala jengking. Oh. Dadi awan-awan tak nggo suwe ra tak nggo no iki panas-panas ki apa tak ugat-ugat tak kukur slengwet. Ditutup. Heeh, Oh diwales. Heh? Ya diwales. Ya mana-mana nek nggo ngentup kala jengking kok lemah. Kok ewane. Anjuk ngentup sapa? Lah kene wae. Apa? Wah, dumeh ngesak 200 areng ngentup. Sampeyan ampun ngono kuwi lho. Aku malah gumun sampean kok ampal reregan iki lho sampean aku gumun. Monggo aku malah ora ngerti lho ku nek 200 kentuk kaya ngono. Entuk tenan apa piye iki? Wujud takon telaten men lho. Ora usah cemburu. Ora wis tak keke kabeh wis mara karepmu Milia. Ngono kok. Oh wis Nano.
Nano naneno nano. Lah iso kono naneno nano. Ngono kuwi lak mengku yo nane. Ayo. Kalau arek pamundutan penonton lho tekek lorek ndase ireng. Ayo. Suwe banget kangen aku, Mbah. Aja muni tekek to. Lah ngopo? Wis tak eling nyindir bojoku. Tak ojo nyindir aku. Bojoku ki sampeyan ngerti? Apa? Iki nek ucul klambi kene iki tatone tekek mar medun ngene. Oh. Ning angger seminggu ratus tau gak tekek mar munggah. Kok bermen ku gak tekek lho. Apa meng tekek tato kok mambu. Aku yang batin tekek kok ora betah gondo iki. Karo tekek walu ya. Ya, nun sewu Gusti Yuda kalian sedaya ingkang rawuh Gusti-gusti menika kula mboten apal mangke menika jangkar kirang prayogi menika namung gegujengan kemawon. Menika minangkani pamdutan bendina kula aturke tekek lorek ning nek ora dipinangkani ndak yo. Ya. Tekek lorek ndase ireng. Arep wis tuwek. Isih iso ngaret. Ngaret apa? Ayo, sing cedhak lho. Ngaret mempeng. Oh. Ya, ngarasi no. Ya. Matur para pamirsa ingkang kinelar budaya Jawa. Tilarane nenek moyang kita tolong dulur iki ayo lestarekan bengi iki ayo ndedonga muga corona enggal-enggal lunga kabeh tentrem para kawula dikabulke Kang Maha Kuwasa. Amin. Niki jenenge wayangan sing sepisan kanggo hiburan tuntunan uga tatanan cetha iki nglestareke kabudayan ayo dulur eling mring pangeran ngelingono nyawa iki mung kaduan bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa mung sampiran wong urip jok pelit lan kikir ngelingono donya amung mampir sok nek mati mobil anyar ra iso mikir wong ning kono ora ana tempate parkir nuwun sewu Gusti Yuda kula matur bloko suta menawi klentu sampun ngantos duka menawi badhe peparing kalih waluya ayo mung tok rusuh wae mung di pidanget karo Gusti Yuda esok sangengene lagi metu sasekolah wis wiwit nata buku sowan bapak mesti karo sowan ibu astane ngandrong nyuwun donga pangestu awan-awan sangengene ana tengah sasekolah atine wiwit bunga gendang mulai ben cepet tekan omah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah sore-sore sengengene arep delik
beda tumindak becik karo kanca ora perlu padha serik yen iso ngono kuwi contoh urip sing apik iki mau sore iso ngurutke esuk awan sore ha wengine kok urut wengi-wengi ya wengi-wengi sengengene ora ketok sing nengo kula namung mat Gusti ya iso kok ora mireng ki wah ya aja ngono sampean ku sampean mergo ana gamelane iki lho ketutup gamelan malah coba nek ora nganggo nuwun sewu matur dhateng Gusti Yuda kula matur kanthi blaka suta menawi lepat kula nyuwun pangapura menawi badhe peparing monggo kalih waluya ngono kena peparing ki peparing ngopo lho peparing ora kok sambil ngemis ora kok sing kok suwon ki apa paring dawuh paring donga pamuji ora ngono anggemu paring dhuwit ngono apa lha upamane ya tampani kok aneh kowe iki Gusti Benawa di nganu gawe anu nuwun sewu Gusti Ben ora kena padha lho karo Gusti Yuda lah nggih benten tiboko kabeh kok ya Gusti Benawa ya tiboko to ah iya ning kata-katane sing beda oh iya nuwun sewu makirin Gusti Yuda kula wonten mriki Gusti Benawa kula wonten mriki kula tebih saking Wonosari dugi mriki kok benten diparingi mboten tetang sekedhik mbok kula dikepreti kepreti apa entek-entekane ra yo ngathung to lho duka to sampe didukani to nah nek tenan nek ngono ki piye coba nyun pangapunten Gusti menika namung guyon kemawon namung gegutsengan Gusti nyun pangapunten saestu namung gegutsengan kok kok ngetut iki apa ajeng kula balekke lho kok dibalekke baca tekan ngene le maringi kok ben ditambahi Joko yang ngono kuwi to matur suwun nek iso gawe parikan kanggo Bu Arni wow iya lah kuwi wis ora apa-apa kanan kaya ngene kudu gelem ngemis nonton niku to wis kono gawekno parikan kok endinge aja ming waluya ning karo Sena ya coba matur ngendikan karo panjenengane Bu Arni nggih Bu Arni heeh nuwun sewu matur dumateng Bu Arni sing halus kula kalih suhin kalih niki kok niki lho lah men tiboki Seni ngono ya nek niki niki terus wong telu kula dongake tansah sugih rejeki ning ampun kesupen niki do diparingi Iki sapa? Wong telu. Oh kabeh niki. Nyuwun pangapunten menika namung gegojekan lho nggih. Niki sedaya. Bojo kula niku ki senengane ngoten niki. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten penggalih. Waluya mila dermis. Nggih sampun isin-isinke ora. Terus aku ning kene iki wis ditimbali karo Bu Arni kok isih njolak-njaluk. Nggih nyuwun pangapunten. Iki mau sing dawuh sapa to? Tak yo gur diwarai karo Mbak Cang. Wis meneng wae iki gayane pancen ngono kuwi kan dene. Iki pancen gayane. Isen aku. Waduh. So nek suatu saat ana pementasan wayang terus bintang tamu sapa Waluya, aja cedak-cedak ndak dijaluki, ora ya misen to. Lah kula rak ngomong, asik ngajani kuwi. Ora ngono. Aku mulane kok tak unak-unake wong suprentra tok kek-keki kok aku. Lah tergantung Bu Erni, monggo meneh. Meso ora. Ngoten men sampeyan iki namung guyon mbok Cang. Pondane iki wau sampun sedaya pamundhutan pun sendikane ya sak kamat-kamat menika ngaten menika. Wah. Iki eneng pamundhutan meneh saka alah itu eneng. Monggo. RBK. Nggih, napa niku? Ratu Boko Prambanan. Nggih. Oh. Aku kangen Simbok. Lho. Oh, maksudnya kangen Prastiwi. Oh, ora ngoten.
Soale mbok-mbokane sinden ki Prastiwi. Napa sinden ngangge mbok-mbokan? Nganggo. Lah nyebut kok apal banget. Ya. Yuk dipinangkan iki yuk. Prastiwi. Men dikancani karo. Wah, jan ngarepane akeh banget daharane iki. Arep liwat ngendi ya? Wong niku karo dodol kok. Lah napa nggih? Ngadeni penonton niku. Suhin, Dalem. mikir diaturne Bu Prastiwi kowe ngalih. Lah ngopo? Oh, ora kepiye-kepiye. Kene-kene Nduk, Cahayu kene. Aleh. Jaga jarak lho. Ya ora jaga jarak iki. Wuh. Malah arep Ndelik. Mahar julunguk. jero ya. Lenjang kaciu tanggepe mencethet. Dikancani Ika. Ika ya kene Dadi iki ana sing apa jenenge dadi ya donya iki ana rong perkara. Napa niku? Ana elek ana apik dadi. Lha sampean ora ngetokke rong perkara, wong iki anenge 4 perkara kok moko. Wis awas aja nglangkai permen kok ndak dadi kecut. Ya. Kaya keparengi apa, Mbak? RBK Ratu Boko iki keparengi nyuwun apa iki ora jelas. Ya, Dicaosi sing Oh, tembang Oh, tembang kangen. Gandeng wis suwe ra tau ketemu tembang kangen. Tembang kangen. Ya dibawani sik. Ya. Ana isine ora? Ana Ya peken wae. Ora nyonya. Suwe ra mayang kok mesake. Oh, aku cangkemmu akeh. Oh iya. Pi apa anak buahmu nek ke dalang kaya ngono kuwi. Suwe ra mayang kok peken wae. Oh iya Nyonya, kuwi jenenge menghina kuwi kaya ngono kuwi. Mangino. Mengino. Kuwi cara bahasa Indonesiane memperkenyek. Ditampani aja sok KPN iki ndak marahi loro timbil. Ora tok tambahi. Ra, ameng kuwi kok tambahi tungkak wae. Wong wis, Mbok Cange. Piye? Wong wis ndek war ditungkak bareng. Aben, aku suarane atos ora jamak-jamak. iya. Sing atos ku kudune duku kowe. Ayo, gek dibawani. Yo. Yo nendi? Ngejak medun apa? Apa? Ngejak medun. Ngopo medun? Kok menawa kowe arep medun? Tendiang. Lingkuan. Sinden kaya iwak gembung. Kaya apa? Kayak iwak sing dunggahke dipancing cilik ning nek ditemek Kae jenenge kembung. Heeh, kembung. Iwak sing goblok ya kae. Kok goblok? Wis kembung kok ora mentas-mentas ora ya. Ayo dibawani engko gek tembang kangen. Ya. Kangen tanpa upama. Mau aku teko nang mburi kelir tak kira kowe borudu. Apa? Mbok. Pras kok ora nyaprak macak Jawa. Non udu aku. Persis Ider aku. Apa isih payu? Mong sliramu kang gawe selenging hati. kaya ngapa ya kelangenan anu katresnane Gusti Yuda. Apa-apa sing didhawuhi mesti Prastiwi. Kae diajeng Prastiwi kon gawa singgah-singgah. Nggih, kula wae grogi Gusti. Aku arep dijak ning daleme kok. Nggih, kan dawuh napa Gusti? Anggo geret-geretan anake.
Ya ora apa-apa. Engko suwe-suwe Gustine melu ngeret. Menapa tasih sok geret? Es. Ora kewanen lho, ora do kewanen lho. Do nganggo ukuran ora sok sae. Waduh. Do gawa meteran nek omong ora sembrono. Kowe karo Gusti Yuda kok geret-geret. Napa nggih Gusti? Ngeling ana rikala jaman kepungkur Neno. sliramu nate ngendika tresna lair trusing batin. Wah iki sing siji ya jogetane apik, sing siji ya apik. Iya. Ya. Mangga dados tembang kangen yuk. Yo diwangi gerong yo. Jan apik. Ah iki sing sinden sing gampang kerawuan iki ya. Kok kerawuan pripun to? Iki nang ngene iki Kang Slupan. Oh. Oh, ngoten niku to. Sik, saiki tak takon kowe mau njaluk dhuwit 200 mau ki nyambut gawemu apa? Aku kok men jondal-jondil kowe tak dol nang kasongan payu larang. Oh padake iki sinden kok padake celengan. Mbok todol ning kene wae. Waduh.
Bang dadak-dadak kasongan. Nek sing dhuwur jogete rada piye nek. Ya sampean ya apik tenan. Ora sip kaya uget-uget. Semangat. Kok kaya uget-uget nang semono gedene. Nek nggon swara tenan, ora mesti nek gulune dawa iki suarane apik. Nyatane Ika karo Mbak Prastiwi suarane jos. Monggo gulune ya cendek. Wah ndek ning suarane jos. Kowe iki Mbah Waluya iki ra ngematke kuwi iki kempol. Lho kok njut kempol pripun? Sing di sing Gulu kuwi iki kempol. Oh, Nya temoken sapa? endi? Kepol itu. Kempol kok kene ora. Lah nek gulu ki ya kene lah gulu ki ngendi coba? Jogete nek sing kaya kodhok arep gejembrung barang. Aku Pun nggih. Nggih matur suwun. Ayo kang ora dikeki. Rasah duit tak kakek. Lah. Kerja bareng lho iki, Bu. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Cah cilik ora ngerti duit. Ben aku wae ya. Sing tuwa ki nek dhuwit nggo ngopo? Wis ta ora usah omong. Wis Pokoke mesakno wae. Oh wis ben ora kae nganti jarike bodol kabeh kulo mergo le joget. glom bodol kulo. Apane? Ora men jarik sing bodol. Yang sarake sinden nom ki ya plasti iki. Nek entuk duit ra tau do dikeki. Iya, mesak. Mboten napa-napa. Mesake bocah cilik arep nggo jajan kok ya. Oh iya. Nggih. Matur suwun Mbak Waluya. Nggih. sami-sami. Derekaken monggo. Gandeng menika ya wektune ya ngoyak, ya tegese mlaku. Mlaku mula iki dicupet semene engko gara-gara iso sambung meneh nok. Ya. Diteruske sikik critane ya nggih. Ya tak derekke Mak.